Masak kates gawe dina kiye. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Jadi dikarenakan kupat sing wingi kae egen, nyong gak tak masakake kates nengon kene ala-ala lontong sayur kae lah. Tapi ya sak anane nyong sak selirane nyong ngono ki lah. Nek kayak digawe kupat tahu terus kayak nek sampe dina kayak bosen ngono ki. Dilalah nyong juga kayak kates diwehi kancane kan diwehi batire. Nah, kono kates kayak mau wis tak cekin dingin terus tak rawes kanggo rika-rika pada sing ora biasa nyeki kates palangan nyeki ning nganggo sarung tangan plastik kayak cok soalnya cok gatel. Ning kono lebari nek wis dirawes kabeh kae terus di nganggo banyu uyah cekene telutuhe pada ilang men ora gatel terus nyiapin bumbu nyong bumbune ora neko-neko mau nganggo bawang putih bawang abang karo kemiri tok ning kono diulek nganti lembut terus karo lombok keriting karo lombok setan. Nang kene lombok iki tak godhog dingin cekene tambah abang kae terus ditambahi serai, salam karo laos ya biasalah pada aromatik kuwi lah. Ning kono wis terus katese dikumbah sing resik cekene nganune apa nih telutuhe iki pada ilang kabeh ngono iki lho. Dikumbah ning air sing mengalir ngono cekene keli kabeh ngono iki. Terus nyong kayak nggongso bumbune sing mau kae, bawang dingin tak gongso andang nganti wangi dingin, nek wis wangi terus dilanjutake karo lomboke kuwi. Lomboke ora langsung ditambahi banyu sing akeh gurke dicarubi banyu sing nggih nyarubi apa nih cowete kuwi lah. Cekene tambah abang dingin nek wis digongso nganti mateng kayak lomboke tambah abang ngene tambah apik kaya karo ditambahi gula, uyah, micin ya seperti biasalah bumbu tambahan iku ya. Nek wis mateng, wis wabang apik kae terus ditambahi banyu. Ditambahi banyu secukupe wae. Terus andang nyingklem lah kue nek apa nih katese kue terus katese dicukurake nang kono diaduk-aduk terus ditinggal nek bisa ya ditutupi cikene enggal among ngene ya terus nang kono tak tambahi karo tahu putih diaduk-aduk terus ditinggalke andang-andang wis setengah matang kaya wis meh matang ora setengah matang tapi wis meh matang kaya terus tak selehi santan diaduk-aduk dicek rasa wis enak terus wis umap terus dintas santannya aja ngasih pecah nah ki penampakan ini kayak ngono kuwi lah nyongke kekarepane kayak gini iki lho ya ora kayak lontong sayur pada umumnya ala-ala nganggo bahan saanane ning omah ngono iki lho bar kuwi engko diselehi kropok jan karo brambang goreng jan wis mantep pol wis ya nyong tak pamit wae tak pareng tak sarapan pareng.